Masih kayak mau udah temenan. Beda, isa-isanya ngarepe bapakku. Jane wongnya lucu, kayak artis Korea. Mirip. Duk. Jaran, aku tepat aku ya. Mah, mulai ke Pak Jaran. Kita nama bapak ora seneng, yang kue cedak karo cah gendeng mau. Nggih, Pak. Bapak itu dodolan sego goreng malah diarani bakul ake. Nggih, Pak, sabar, Pak. Mungkin Bapak salah paham kali masih wau. Maksudnya mboten ngelokke jenengan. Orang ngelokke iki. Wong bapak iku krungu dhewe, yen bapak diarani bakul ake. Ampun ini masih, Pak. Boleh berhenti. Mungkin masih wau niku mau gombal, Pak. Gombale bapake sokeh. Bapak ora butuh gombal. Bocah dikongkon ket mau kok tukurin ora mulih-mulih njaluk diajar kayak Parno kae. Dah kamu ora mulih-mulih apa njaluk lak dites ndase tenan kok jan kok kaya ngono. Le, kamu roh Parno ora le? Parno, Bude? Heeh. Ngerti lo? Lah nang ngendi? Ayo tak terke. Yo. Bose no Bude. Ya aku ngocek lo yang bayar sih. Ya, tak bayar 1000. Oke, naik. Saya Bude. Dengan midose wae Bude. Itu sih aku bayar apa nek. Yo ngalah. Alah numpak wae. Nah, bensin ente iki dua sih. Pun piye aku ya mau. Bayar apa nek. Ndan ono sih. Iya kene bayar kon medun. Di, pomidol. Mah aku nek rung diterke rung arep medun. Bayar kok. Lah ngisi bensinku ki piye? Ya wis nya, nek bensin enteh, ndang cepet ngenteni ket mau ora wis fokus.
Jane iso ora to? Ket mau ora iso-iso kene, diteh. Ora sida anu wae, mlaku. Piye iki jane? Sempro. Bana durung dionke kontake. Matur suwun wis ngancani aku. Alah aku ora kalah nek gur karo bojone Deni Caknan Bila Bonbon. Bon sapa kae mau? Bon suwun apa ya? Atus wis. Masak ya wis, nyapu wis. Nek nonton TV ya iki, ndek iki TV-ne bar didandani gendong iki. Nonton angkringan kalitan masuk iki. Ora TV lho, ora gendong gur mare muntah bae. Pokoke iso ora iso gendong kudu tuku TV anyar. Ora urusan aku. Bude, wis to, ayo iki lho, kita wis iso tak boncengke wae. Gak ket mau ngopo? Ya wis nanu Bude, sak ikhlasmu wae nanu bayare wis. Anunya wis 2000 ae nang wis aku kesel kok. Mosok sak ikhlasmu 2000 to Bude, sepur wae bayare 5000 sepur kelinci iki. Wis. Marai mumet ae. Pasido. Alah ya wis nanu, bangi rapoin rapopo wis. Ha ya ngono dadi wong iki sing mayar. Iya iya. Duh, kayaknya apa kayak kok rame meneh. Waduh, ono cewek sing mau gumku ditulungi. Yen ora kena remuk iki, kalah gede, kalah sak kabehane. Hei, itu geger ora? Malah ngalamun. Awak kuwi pancen cilik, tapi sontongku gede. Hah? Nyaliku sing gede. Sikat langsung wae, Bos. Oke, sikat dong. Ya kowe to, Bos. Kowe kan bos e. Lah anak buahe sapa? Kuwi lho dong, diarahke malah bulet wae. Ngarahke ya dikek contoh sik to, Bos. Wis e, ndang. Aturan pertama, Bos selalu benar. Ya Bos. kose ge sabar. Waduh, ngacur iki. Aja geger kene. Alhamdulillah ditulungi tenan. Sisi bawa Pak, ini yang melu aku. Lah ngopo aku melu kowe? Kowe sapa ngakon-akon aku? Meneng sik to, Bos, sabar. Ayo, sementing melu aku kabeh. Nah, yang gelutin nang kene, aman. Ayo gendang dimulai. Saya Bude. Ya. Siap. Geger kaya ngono.
Waduh, malah singone teko. Cek, Mbok, risone rong entuk. Jan kelakuanmu kono, nek kon tuku ini kok malah gelo nang kene. Ayo, mulai. Cilik, awas sesuk. Iki durung rampung. Ayo ndang mulai, serasa ngurusi wong padu. Dong. Rene yo. Kowe lho dadi wong lenang ra utek ndandani TV. Mulai lah. Alah, apa nek Bu? Serasa kemaki kowe. Pokoknya aku njaluk TV anyar. Saya mulai. Ampun, Bu.